Baya lan banteng. Sajroning pinggir alas ana keluarga banteng. Sing urip ana kana yaiku banteng lanang, banteng wadon, lan anak sing wis gedhe. Anak banteng kepingin mlaku-mlaku ing pinggir kali. Anak banteng diweling ibune supaya ngati-ati yen ketemu baya. Amarga baya kewan kang culika, seneng mangan daging kewan. Mula kudu waspada, ora kena percaya. Lagi sawetara mlaku-mlaku, dumadaka keprungu swara njaluk tulung. Tibake baya kang kelaran amarga ketindihan uwit kang ambruk. Baya njaluk tulung anak banteng. Anak banteng nulungi baya. Uwit kang ngebruki baya disingkirake. Nanging sawise uwal saka uwit, baya malah nyaplok awake banteng. Tujune ana si kancil kang nulungi. Déning kancil, wit kang ambruk ditindihake baya maneh. Sawise kuwi, kancil lan banteng terus mlayu ninggalake baya. Tujune kancil tumindak wicaksana. Kancil terus ngeterake banteng ing sapinggiring alas. Piwulang becik ing dongeng baya lan banteng yaiku sapa sing tumindak ora jujur bakal ajur. Sapa sing tumindak culika bakal cilaka. Lan para kanca, boten pareng ngapusi. Jadi teman-teman tidak boleh berbohong dengan siapa saja. Teman-teman harus selalu jujur. Teman-teman harus selalu bertindak baik supaya nanti akan mendapatkan hasil yang baik pula. Dan teman-teman harus selalu membantu sesama. Siapa saja, entah itu lebih muda dari teman-teman ataupun lebih tua dari teman-teman. Nah, seperti itu ya teman-teman. Dan juga teman-teman jika ingin bermain ataupun ingin keluar rumah harus selalu berpamitan dengan orang tua. Terima kasih teman-teman, semoga bermanfaat. Selalu semangat ya.